kami utangi atur sesuluh saking panjenipun pun keluarga saking panjenipun Bapak Haji Mamat Daim ngaturaken sugeng rawuh dalam sugeng sota apabila kini pun ngaturaken rapatan sopa sobatan panggahan saking keluarga dalam anugerah dini rambu sifar sopa porokatan porokin sepoh dalam panjenipun porokanban pangberi projen yang tunggungan kan diandalkan segi sari rokun kalap sorok tapi tidak akan fokus dalam tindakan tempel pada dipun keluarga awet saking pada dipun rorayu di Sri Karya Kripa Negara pada